piye. Ya, nggih. Tek bersih iki sore nggih. Tiliki bae lur, kaya ngapa jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Tegor dingin wite nggih. Wite loro lur. Iki ora nganti nggo tambang lur. Isine. Pak, rewang ini Pak, Pak. Iya. Rewangi, Pak. Ora dadi ora ki ora rewangi, Pak. Jal. Ayo ngapa ki? Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Porot. Porot. Loh, Oh, iya mantap. ya Allah. Jel, Bu. Yakin. Udah, wih. Jos banget yakin lur. Puh, mantep pol. Yakin lur. Do ilaha illallah, paling babunya iki lur. Jos ya. Wis Bang, kok ora kuat, Bang. Nah, mlebu wis lah cukup. Jangan